suwi men lho. Yang macake sampene suwi kok ndahno aku lho. Jenenge wong wedok. Lah apa ya wong lanang bareng padakno wong wedok. Lah piye? Sakjane sampean arep ngomong apa lah aku kon rene? Arep ngomong apa? Lah aku iki nyapa? Yobo ta kesuwen. Nunggoni ning kene 3 jam jamuran. Lah terus lali sampean arep ngomong. Iyalah. Di ileni nek lakno. Aku ya mbah aku ya mumet tok malah. Piye ta? Jane bedina kerah iki ana apa? Wis bosen karo aku. Bosen ngapa? Lah kok malah nyolot to? Lah piye? Lah aku kon piye? Boh. Suwe-suwe ngene aku yo kesel. Wis putus lah. Ya lah wis putus. Lah aku kon piye meneh amarep kon mempertahanke awakmu koyo ngono ra iso ya wis. Wis ana aku langsung. Hehehe. Kok malah awakmu sing lunga ya aku ta? Wis ana. Duh, bocah kamu balik piye? Oh, iya tak terne lah walaupun mantan sak cetek ra apa. Ning opo ra crita yen kowe wis ra tresno. Ya wis ayo. Bosen aku ya. Ning dodo rasane ati iki kaya kena mawa bareng wis ngerti ning buriku kowe ngeliya. Lah wong saingane KLX malah ya wis lah Rasido dure nganti tekan ning pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panas sing geni